mangan. Lah yo. Waduh. Iritasi iki. Oh, gak ki cokot jengklong kuwi. Wes selamat siang ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontene Bayi ya. Intan kembali lagi bersama Intan ya. Intan. Ndang, jirene arep pengen mukbang semangka, Ndang. Dok, tan, ku panggone semangka gak kono. Panggone semangka gak ning kono. Hah? Gak semangka sing bunder ae lah, Nduk. Semangka sing bunder ae. Pengen sing kuwi ya dadi juga. Kuwi gede lho ya, mukbang lho ya. Hati-hati nek juga. Nah, oke, walah juga sing gede pemirsa. Ya pemirsa ya. Iya, walah gede lho ta niki. Ya wis apa-apa, wong pilihanmu kok. Ayo. Ayo laporan rono. Ije antri engko sik tapi nek sing iki kan semangkane bunder-bunder to, Nduk. Kuwi sing semangka bunder, nek iku sing semangka inul iku. Nek sawah. Pas nanti dilanjut lagi nggih pemirsa. Antri Nduk neneng kasir antri ya. Ayo. Oke, nanti dilanjut ya. Alhamdulillah pemirsa nyampe tempat Kinara iki mau. Rungokno aja banter-banter ini. Mbok Kinara ben bubuk Intan kondang mam. Iki engko di WA Bunda Dewi nek tonjokan Mbah Lam. Intan tonjokane wis dikok ning omah. Iki engko Mbak Sri Rene ngetro tonjokan kok tampani, ya. Wis dikongkon mak Mbak Indah nek tak tanduki aja akeh. Iki karek kok enak. Iya. Iya, bengi mam ning omah iya. Adik men tidur sik. Alah iya kok mikir katok barang kae kok sampe. Iya. Oke. Makasih ya. Apa? Makasih. Iya. Gimana wis dikongkon Mbak Indah pemirsa. Nang mangan sayur lumut. Iki ndek wis apa apaan yo. Iya, wis gampang iki masanone. Intane penting dudoh pemirsa. Duta dudoh. Ojo akeh sambel. Pokoke nek sakit, mek pelas lho mbek utek apa. Wis ambil. Duduk sing apik. Madhep rono apa madhep rene? Tutup. Menang. Anu sesuk nyayur lumbu dikelasem gawe pelas mek nyambel ngono. Iya. Lumbune diasem. Iya. Ning ndi ning Padangan apa ning ndi nek malam? Makme ning ndi? Makme ning ndi? Ya wis ndang. Tapi sesuk sampe nyambel sih. Iya. Mbek nampa tonjokan pemirsa. Piye lah madhepem piye aku kok bingung nyawang. Maem kok iso sikile iso disemplang-semplang ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Balik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nah, Bulan Agustus almarhum bayi lahirnya nggih bulan Agustus ya. Tanggal Bu nenek ya, iya almarhum Pak tanggal 2, Bu Yuni tanggal 4, terus bayi tanggal 8 Agustus. Pas ulang tahunnya almarhum bayi dikirimi Al-Fatihah ya Dok, dikirimi doa. Ya. Sebanyak-banyaknya. Muga-muga ning kono adem, sejuk. Ya. Tempat yang indah di sisi Allah, ditempatkan bersama orang-orang yang saleh-salehah, diterima semua amal kebaikannya. Ya. Entah kebetulan atau enggak ya pemirsa, terkadang itu saya sering melihat itu tanggal kematian, tanggal berpulangnya, maksudnya maaf kalau rontok kasar, tanggal berpulangnya ke rahmatullah dengan tanggal lahir itu hampir berdekatan, kadang ya nek sing berjauhan
kayak temanku itu hari lahirnya itu tanggal 2 Juni, meninggalnya di tanggal 10 Juni. Nek Mbah Yi kan kemarin tanggal 28 Juli, ulang tahunnya Mbah Yi di Agustus. Jeblok nduk. Wis rapopo, belum 5 menit, wis nanti lanjut. Cus. Oke guys, terima kasih Revi. Mbak Revi. Wis keturutan ki lho, Dok. Adik pengen semongko. Ya Allah, tak semua tanpa biji iki. Ya nek bijine kok sing milih tanpa biji, milih iki kok adik kok Tumbas sih sing tanpa biji. Lah adik njaluk sing iki, aku pokoknya milih sing iki, tak kok sing bunder tanpa biji ra gelem. Tak kok iya. Ya wis. Semangka kuning guys, iki Kinara mau pijat sebentar karena angger bengi iki ngelumah aku guys. Wis ora tak turokno pas sore. Ya ora turu di jam 6 apa 7 apa 8 ngono ya ora. Pokoke jam 8 jam 9 tek kuwi wis tak turokno. Kuwi iki yo ngono ya, Mbak. Ora, mesti gak bubuk tapi iki tetep dene ngejak begadang ngono lho, Mbak, apa awake kesel atau piye kan juga roh ya Mbak ya. Terus ki makane emang tak pijetno guys, pancen polahe yo saya akeh. Jadi yo mungkin dekne iki melampiaskane dengan moh turu ki mang lho, apa piye yo gak roh nggih Mbak nggih. Ya wis ki nyuwun tulung nak ngatini maneh teman-teman guys. Baca doa. Ning gone Bismillahirrahmanirrahim. Wis keturutan awak mecah semongko. Kita tidak mau ibu mampir mrene. Awan dek mau Balik nos geger pemirsa. Ayo Bu, balik Bandu, iki Bandu iki yo keri pirang-pirang dino iki aku Walah, wis gak tenang pemirsa, enek kathok, enek jungkat, enek iki. Ayo Bu, nang diparani. Sik yo nduk sabar ngenteni 7 dinone Mbah Yi. Dan mau bengi 7 dinone Mbah Yi pemirsa. Langsung ayo Bu, wis bar bancaan deh, ayo. Ngono maskar. Ning maskar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi anu Mbak iki sering-sering gak apa-apa ya Mbak ya? Oh, Ada bunure sik. ada mau penuh. Iya, ada bunure. Kan anak riyen, sekedap. Nalarian mak, nggih sekedap. Ya pas ki lagi bareng. Anu langsung wis Dapat biji. Mbak aku kok nek sesuatu nggon jenengan, Mbak. Kok dilanjut engko ya, Mbak ya? Enek sesuatu. Gum-gum jenengan seneng ya. Ya insyaallah nek kanggo anak ya piye-piye lah. Menurut pemirsa nggih, niki kan dari pun mboten wonten sampun kapundhut. Menurut jenengan nggih, ini nama Mbah Yi Family itu diganti atau ini biar jadi kenang-kenangan, profilnya tetap Mbah Yi sama Intan atau bagaimana nih pemirsa niki nyuwun anu jenengan karena tadi ada yang bertanya, ada yang komen ya. Nanti pokoknya jenengan komennya bagaimana nanti tak baca, aku tak yuan. Soalnya sing iso ngeleh, sing iso ngekeki jeneng ki anakku pemirsa, anakku ra mudeng. Iso aku yo mau nyoteng ngupload wis. Yo ngene Mbok, nek menurutku Mbok yo aku sebagai anak jenengan sebelum jenengan minta pertimbangan dari pemirsa yang setiap hari nonton ya toh. Alangkah lebih baiknya nanti dirembuk sama keluarga. Yo koyo Repa, koyo Bunda, koyo Mama Susi, gak ngono soalnya kan nek Bunda karo Mama Susi kuwi kan channelnya udah jadi satu pawai ya toh. Lah nek ibu iki pancen kan gandengane kae karo Mbah Yi. Lah maksudnya iya penake koyo ngono. Meskipun kae dihandle karo ibu tetep kae diparingi yo guys Mbah Yi. Kan wis bolak-balik diceritani. Nah iki mungkin kok yo dirembuk alon-alon lah piye. Yo gak langsung sekarang enggak guys. Mungkin yo apa nek sekirane perlu diganti yo beberapa bulan lagi lah. Gak cepet-cepet gak usah yo Mbok. Ini hanya kita hanya bertanya, tapi pokoknya dirembuk saja ning keluarga penake piye ngono. Soalnya iki pancen nek anu rembuk-rembuk tetep karo keluarga guys. Nek pemirsa kan apa jenenge bebas untuk memberikan pendapat, tapi kan maksudnya tidak semua pendapat bisa kita laksanakan kan gitu toh. Jadi ibu ya cerita piye-piye kok kan tak rembuk sampe Bunda Dewi ambek dulur-dulur seperti itu guys. Kok kan
Mbak Yus gak ono Mbak anune profile lah Intan ae atau bagaimana. Memang ini sudah dikek Intan wis men Iya, dicekel dulu basis Intan. ngono, Langsung ben dicekel channel Intan iki basis Intan. channel basis PAE wong basis wis sepuh wis gak iso ngewangi konten ngene aku yo roh ya ngomong makane sing aktif konten memang ibu dan Intan yo nggak apa-apa gitu wis muga-muga yo dadi dalan rezeki. Amin ngono ya. Alhamdulillah ya Allah, matur suwun keluargaku. Daran saya ada teman saya penulis. Wis matur suwun semuanya ya, nanti dilanjut lagi tamu ya. Ada tamu sebentar ya, nanti kita ngobrol-ngobrol lagi. Iya, cus. Angsal Pernoto dari Mbah Lam Gadu untuk Mak Damis. Daerah lewat buyuni. Gadu. Mbah Lam Gadu wah mantu. Kapan sok Rebo. Itu pindah ratu. Itu pindah. Pindah ratu ya? Heeh. Wah, jangan. Merah. Jangan. Kolak iki. Kolak. Oh, Kentucky nah ya. Wis tak kira. Ya, sok. Rebu, sok Rebu. Balap Gadu sok Rebu jelas. Ya dilingno nek. Gak lali. Iki wong lali. Ora buyu ora apa-apa. Masalah kayak itu. Pengakuran jaluk kok iki. Ora kayak itu. Ora pernah tak dikon mangan. Aku yo ngono kok. Nek ada dikon mangan tak pangan. Dene ora urusan buru kok. Ora kon buah kan kok kon kondokan ra kon buah lek. Gak kon mangan. Lah, iki pernah kon mangan. Oh ya, ora menikan buah lek. Ya wis, cuma aman pernah to. Masuk lek. Masuk ae. Masuk gitu. Apa kok? Aku ngerek Lina mangan ae iki. Sing lemu dhek iki jere lemu aku. Karek sudah 5 mak. Oke. Nanti aku mek buat telepon mak mangan aku. Surat sampai susu. Pakai mana ya? Terima kasih ya, Mak. Terima kasih ya. Iya, Untuk sama-sama. Ini ya toh? Tak kenal. Mboten ngertos sih, Mak. Ya ampun, matur suwun, Mak. Oke guys, memang bar enek tamu ya sepurane pancen yo memang masih dalam keadaan piye Mbak? Suasana bahagia untuk Mbak Indah soalnya baru pulang dari ibadah umroh. Nah, sekalian pulang nggak apa-apa, makasih ya guys. Semuanya. Ya. Makasih ya, Hati-hati, Dok, ya. makasih banyak ya. Yo. Nah, guys, minta tolong tutup ke ya. Ini mau kan wis geger mantuk. Nduk ibu tak mantuk ya nduk adik wis geger ape ndang mandi. Iki demang diongkon turu kene Mbak Mas Dimas, guys. Orang kamu salin. Salinnya dianterin aja, emoh pokoknya pulang. Pokoknya nek atine ora lega, ya ora ngarah gelem, guys, ning kene iki. Nek dene lega, gelem. Nek lega iki dene gelem dhewe tanpa dipaksa, tanpa disuruh, dene wis gelem turu kene. Ya wis kapan-kapan ae lah ya wong lagi bar 7 hari ini basis juga, gak apa-apa, masih banyak waktu insyaallah ya. Nah Mbak, iki Mbak, aku ape maringin jenengan sithik ya Mbak ya, muga-muga iso bermanfaat. Muga-muga ya jenengan seneng ya. Iki nggo Intan iki. Makasih. Intan kan senengane ngene iki asli sana. Beda dari di sana. Iya. Beda beli di sana. Apa leh Nduk diganti? Iya. Sampai nih pemirsa nggih. Bebek. Pancen ora nek suarane, guys. Mangane ndekne rondo anu. Bebek. Terus Mbak, iki lho Mbak, jarene jenengan kan ndek kae kan upamane kan jarene nek tuku emas ning kono kuwi pamane. Jarene insyaallah sok bakalan balik rono neh ya Mbak ya kan dongane sing apik-apik ya Mbak. Apik-apik ya pemirsa. Nah, kuwi aku ndek ingin kuwi mampir ning toko emas. Iki lho. Nah, jenengan tak tembasno. Duh, ndai enak-enak. Iya, kuwi kok nggo buah. Iki kan mas-masan. Enggak lho ya to. Ora kuwi ning mas tenan. Tekok Bu Nuri sane gak percaya kaya ngono. Aku iki tukune pas kuwi jangan, ini punya Mbah.
Iki aku diter karo Bu Nuris pas kuwi ning cedake apa jenenge toko-toko sing gap 330 terus 338. Masa aduh. Ngeyel. Iki nganu pemirsa. Iki sing 3 real toh. Wagi ngono. Enek sing tas-tas 3 real. Gua iki. Kemarin ibu wis tau rono cah guys. Makane ora iso dipidui. Galeng ngene-ngene ki kuwi. Karo iki dengi kembaran karo nganu guys, mae yo tak lembasno. Iki kan bros, nek dinggo pemanis-pemanis kasih ya, Dek ya. Apa-apa. Iki kok ora iso dipidui ya, Mbok. Jane unuke mbok ora roh, Mbok. Kosok. Iya guys, ki kok 3 real. 3 apa 5 ya? Enengku yo Telung ketoke. yo 3 realan yo. Tapi nek dinggo ki yo kaya tenan, Mbok. Yo. Tinggal arang-arang ngono. Emas kono ki ngeri yo, guys. Maksudnya, pancet emas kono sing maksudnya bener-bener emas sih rupane yo mabior kuning ngono lho. Apik. Apik. Yo jarine gak maleh yo, Mbok. Ngono lah. Itu ning Kok kene yo terus ro mahal. ning toko nganu, ning toko apa jenenge ning toko kenean. Iya, Apik padha. Dia dateng. Ya wis mbokku tak anu ternyata ra iso dibiduki, Mbok. Oh alah. Pancen anake mbok iki sodron. Wis gak apa-apa, Oh, ya, Mbok, tapi makasih, Dek. iki tapi nganu, Mbok. Makasih. Iso mbok nggo daripada nganggo mas tenan kan mending kalau mas iki wong yo ora roh. Heeh. Nek sing nganggo rondo teles lah yo mesti padha percaya iki mas tenan. Iya, terus mendino nyemplung blunggangan itu selesai. Ndak ngono, Mbok. Wis iki nggo nek nggo konten-konten ngono lho, Mbok. Kok selo. Walah, jios Iya, iya. apa nek Mbok? Gatel. Astagfirullahaladzim, gatel. Saya ikut papa. Ya wis Mbok Iya, ya aku yo makasih banyak ya. Mbok cak konten adik. Aku Terima makasih. kasih. Iya. Matur suwun Mas Dimas, Mbak Indah yang selalu ya support lah ngombahi. Mbok, Ngaji isi Mbak. Duduk. wong bae dhewe. Engko angger malam Jumat lho ya. Iki aja mbok idit ki botole kayepen kowe engko sik. Karo sing ngaji ndek ini kalau hari apa malam Jumat tindak malih ngaji terus nanti sampai hari ke-40. 40. Engko 40 ya. Engko terus bar kuwi 100 terus pendak siji. Pendak siji 1000. Pendak siji kan setahun ya, Nduk. Terus pendak loro 2 tahun. Engko terus pendak telu kuwi 1000 hari. Lagi kan kesepakatan. Engko nek wis 1000 hari padha pamane pengen ya bancak ibuke dhewe-dhewe ya gak apa-apa, pamane engko pengen dadi siji neh ya gak apa-apa. Kabeh dirembuk wong telu, Nduk. Apa-apa wong telu, Nduk. Apa pamane iki sakmene ya sakmene. Nganu ya anu pokoke ya wis padha saling anune lah sing anu ndi aku ngono. Wong karek wong telu wae iki Karek anake telu, sing penting rukun. Terus aku Repa sebagai putune umpamane yo pasti insyaallah akan selalu membantu meskipun sedikit. Ngono sithik-sithik ngono lah. Ya, Nduk, Wis mbok sithik mbok ngono. Nek terus dianu diitung kabeh ki nggo makjah, nggo mbahnya. Karena makjah wis ada sejak ibu kapundhut mulai sing riwari sing masak-masak nek mbahnya. Ngono pemirsane matur sedaya. Terus niku. demo nek sing anu mbok enek sing tanya ya mbok yo enek sing tanya. Apa? Maksudnya kan bahasa wis kapundhut ya mbok. Mama Susi ki umpamane ki Barengan. bareng ning Pati apa maksudnya tetep ning kene terus Repai jawab yo muga-muga yo diusahakan tetep di sini yo guys soalnya pancen adik-adik Repa kan sekolah juga sekolah rene wis aku yo bisane yo melok berdoa muga-muga Mama Susi juga bisa stay di sini bisa kumpul bareng sama keluarga semuanya yo kuwi lho guys nek cara ngono ki nek dadi siji ning kene iki kabeh nyicil ayem ngono lho ayem pengen njaluk tulung apa ngene ngono nek karo dulure dhewe iki kan yo penak ngono lho ya Mbak ya ngono sing direpotno apa-apa tetep dulure sik guys nomor siji timbang wong liya kan ngono tetep dulure dhisik Wis kuncine men padha rukune, aku wis ning kene, ya ayo ning kene. Wis apa ngerti sok enek rezeki sithik-sithik. Apa Dik Susi lanjutno buka warung. Nggih pun pemirsa nggih matur suwun nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Bu Yuni, Intan, Mbak Indah Kinara
pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Cus. Wes geger njuk adus pemirsa. Suwun ya Mbak Indah ya. Enek tamu ndak, Tan?